Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhaillah bisyafaati Rasulillah wa li jabati mas'ul wa bi barakati qiraatul Qur'an ala diniyya sya'ulillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la haula wa la quwwata illa billah ma ba'da. Kadang jamaah salat Isya tarawih ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita sedaya tasih paring kesehatan, kewarasan saken nindakaken salat tarawih kanthi kita sedaya dipun paring kenikmatan dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita syukuri kanthi biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kepada Allah mugi katur dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya menika ngajeng-ajeng syafaatipun miling alam donya langkung-langkung benjang den kiamat. Allahumma amin. Dados sedaya jamaah salat tarawih ingkang tansah hormati, monggo samiya anggetesaken malih dumateng babagan salat jamaah. Amargi salat jamaah punika agung sanget fadilahipun. Fadilahipun punika gedhe sanget, malah setengahipun ulama wonten ingkang ngendikaaken bilih salat jamaah punika hukumipun fardu kifayah. Umpama sak desa coblong kene iki sedina wae ora ana jamaah, mbah kuwi jamaah nang omah. Sukus bagi di masjid napa teng musala kok babar blas siji kok ora ana 5 wektu, kuwi kita terapan dosa. Salat jamaah punika menawi dipun bandingaken kalian salat piyambak punika bandinganipun kathah sanget. Setengahipun hadis nerangaken bilih ana sing ngendikake kacek ana sing 17 derajat. Ana malih ingkang ngendikaaken menika nindakaken jamaah wonten ing masjid. Masyaallah niki ya ana sing ngendikake 20 derajat. Tapi sing paling sae menika 17 derajat. Fadilahipun tentu kemawon langkung ageng malih. Dipun terangaken wonten setunggalipun hadis an Abi Hurairah radhiyallahu an Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol man ghada ilal masjidi aw roha a'atallahu lahu fil jannah nuzulan kullama ghadan aw roha. Muttafaqun alaih. Dipun ceritakan saking Abi Hurairah anhu yen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dawuh sing sapa wonge budal utawa tindak utawa mangkat esuk-esuk marang masjid utawa budal sore marang masjid, esuk ya salat jamaah subuh, sore ngeten iki ya salat maghrib, syukur bagi tekan isya. Lah ngeten niku kok budal saking dalem tujuane salat wonten ing masjid menika mongko Gusti Allah nyawisake swargane ing dalem swarga setiap esuk lan sorene awake dhewe dicawisake swargane Gusti Allah. Berarti kita anggenipun tidak saking dalem tujuane nek esuk ya esuk sore ngeten iki lan niku wis dijanjekake awake dhewe wis dicawisi swargane Gusti Allah esuk tekan sore, berarti paring kenikmatan. Penak salat jamaah iki siji iso bersihke ati utawa bersihake pikiran. Walaupun engko kadang sing imami ora patek bersih, sareng jamaah ngeten iki iso dadi bersih. Terkadang sing jamaah sing makmum ora bersih gara-gara kok salat jamaah dadi bersih.
Wa an radhiyallahu an nabiyya alaihi salam qala man tatahhara fi baitihi thumma madha ila baitin min buyutillahi liyaqdiya faridatan min faraidillahi kanat khatwatuhu ihdahuma tahattu khati'atal ukhra tarfa'u darajatan rawahu Muslim. Tinggi dikake malih nek wau budal saking dalem sore utawa esuk janjine pangerane awak dhewe sing nglakoni salat berjamaah nang masjid kuwi dicaweske swarga esuk tekan sore, sore tekan esuk. Penak nggih, swarga murah, Mbah. Trimo salat jamaah swarga. Neraka larang. Larang. Omben-omben kuwi larang regane Mbah ya. Ragat. Iki ora ragat. Mangkat modal awak sehat jamaah swarga. Neraka daftari larang. Omben-omben, karaoke, tatoan awake lara, ayes kuwi ragat. Dipun critakake saking Abu Hurairah malih Kanjeng Nabi ngendika sing sapa wonge sesuci lescis komomah nuli budal marang masjid sampean saking sawah napa saking pasar dugi dalem kok wis resik-resik adus wis pakaian rapi ngaten niku wis sesuci lisci nang omah le wudu nang omah sasampun ngoten niku budal marang masjid krana nekani fardu salat fardu mongko jangkahane iku salah sijine sak jangkahan niku dosane dilebur dening Allah Subhanahu wa taala saha ling ibadah liyane termasuk mbah sunat qabliyah ba'diyah tahiyatul masjid iktikaf niku janjine bakal dipun inggahake derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Lan niku anggenipun Gusti Allah ling nggahake derajate marang kawulane wong sing gelem sesuci saka dalem langsung nuju nang masjid sak jangkahan wis di ngapura dosa-dosane bar kuwi nindakake kesunatan niku awake dhewe bakal diunggahake derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Duka niki tasih kesan ling ngunggahake terkadang somo-somo menungso, terkadang nang ngersane pangerane, terkadang keluargane paringi ayem, kadang keluargane paringi tentrem, terkadang keluargane dipun paringi barokah niku termasuk peparingi Gusti Allah. Penak sansaya kok sing daleme adoh kaya makne apok sakmene witun kono ora usah ditung jangkaan, ora usah ditung maku. Lah niku sak jangkahan. Nah aku sithik ya penculut tekan mlayu udan lewat latar niku. Mosok arep golek lebur sing akeh dosa dilebur sing akeh kok munggah liwahane Mbah Mat kalangan terus. Ampel kapal del kok terus bayang kok munggah liwat wis perang dina del. Lah bongkos carane mboten nggih umume lah. Umume oh men atok peribasane sing wetan sapa oh nggih. Niku paling akeh ganjaran niki. Nggih, men tambah semangat masalahnya apa jamaah niki bangunan masjid niku magrong-magrong ning ora ana isine. Kuwi pun nate mlakukan semua niku wis wektune maghrib, wis bar maghrib wis do komat masjid siji anyar ora ana sing adzan. Lah delah aku adzan temen kok tak adzani tak komati delah kon ngimami sadene ding-ding ya ora ono wong niku lho dhewe masjid apik anyar niku ora ono isine ya Allah ya Rabbi tak adani bar tak adani ayo komat ya disembayangi dhewe siji babar blas ora ono eman-eman masjid iki masalahe kita sedaya gesang wonten ing alam donya ngeten iki tetengere wong ahli ibadah ki penak sesami kumpul ngeten iki umpama kok sok kula iki dikersakake dening Allah Subhanahu wa taala. Nika Kang Yasin nika aling ibadah mboten ning ibadah pikir masjid kula cemroh. Nah, isi pengajian, isi kultum, kula semerep kula seksine. Damel saged ora tau sapa masjid,
ora tau nglakoni salat berbelas kegiatan ramelu. Lan disesake repot. Pane Deli pasar terus ora tau bali. Jamaah ora tau weruh. Duh, kapikiran seksi palsu. Repot niku. Saestu. Dadi ngendikane Kanjeng Rasul, in khairon fa wa khairun. Sahabat niku pun nate matur kalih Kanjeng Rasul, wonge paling sae, paling ngalem, ya Allah, ya Rasulullah, kula niki teng alam donya niku tiyang awon apa tiyang sae nggih. Lah aku ki rasa mutusi to kan Kang. Ngene wae. Jenengan mentakon tangga-tangga teparomu sing cok srawung besaman nang masyarakatmu nek anjen sampean kiyo sae berarti munggo Gusti Allah panjenengan punika sae. Panjenengan Kanjeng Rasulullah menika iki elek, iki apik mboten. Tapi Kanjeng Rasul ngendikane in khairan fa wa khairun. Sagel sliramu iki nang masyarakat srawunge apik dinilai masyarakat apik berarti mungguh pangeran jenengan ngerti ingkang sae. Dan termasuk ngeten iki panjenengan sedaya ngaten iki tindak dhateng masjid nindaki perkawis ingkang sae digolongake tiyang ingkang sae munggah Kanjeng Rasul. Allahumma amin. Semanten malih nggih. Acara ini kata sangat kok nek gedawan iki wis diampeli ke Pak Deli kok saya ngepier repot iki. Nek fadilah niku kathah sanget. Jamaah wonten ing masjid, jamaah salat 5 wektu niku fadilahipun kathah sanget. Tenggen kitab kathah sanget. Dan iki kula ceplik segede minangka dos kemarem panjenengan sedaya men tambah mantep ling padah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Wong jamaah hiji ora bakalan pikir donya akhirate ora pikir. So nek awake dhewe sida dikersake Gusti Allah liwat wat siratal mustaqim kaya dene kilat cleret langsung tekan ora ngesot. Saya wis ahli zikir, ahli tasbih, la haula istighfar lah celurut ngono urung dehem pun dumugi. Wis didoke saka siksa kubur. Salat jamaah niku fadilah kathah saged dijanjekake mlebu swargane pangerane. Saya kok bar salat wiridan sing wong NU wiridan iki apa paribasane kapal iki muatane abot men ora gampang glempang. Muga-muga sekedhik menika enten manfaatipun. Muga-muga kita sedaya nggenipun ibadah jamaah tambah semangatipun. Oh iya kae fadilah Pak Deli alhamdulillah. Nek orang ngaji kok orang ngerti fadilahe ya muga-muga awake dhewe iki anggenipun nindakaken poso dumugi tuk ngoten nggih paringi sehat ora ana alangan apa-apa sing penting paringi cukup sedayane ngoten nggih muga-muga ya menangi sok ruwah rejeb ruwah poso menangi maneh paringi panjang umur ngoten nggih awake dhewe ibu-ibu ki tambah sangu sok ning weksane pengerane Allahumma amin. Makaten anggen kula nderekaken kadhalepatan pisan pribadinipun kula nyempang ampun sak kata-kataipun sing kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad